Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Fa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Qala ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi'asrarihi wa a'ada alayna bi'barakatihi amin ya rabbal alamin. Halaman 1167. Ilahi innal qada'a wal qadaro wala bani wa innal hawa biwasa iki syahwati asarani fakun antan nasirali hatta tang surani batang surabi wa aghnini bi fadlika hatta astaghniya bika. Ilahi duh pangeran kula, innal qada'a setuhune qada' wa wa utawi qada' iku iradatullahi pakersane Allah ma'ata luki ing dalem sartane sambunge kerso karo makhluk wal qadar lan qadar bahwa te kondar iku ijadullahi mulai mujudakan Allah al asya ing pira-pira perkara ala qadrin ing atase ketetepan maklumin kang den tentokaken wa miqdarin lan ukuran muayyanin kang dinyatakaken iku holabani ngawahaken apa kodok kodar ni ing kula bakula ma'azimu moko semangsane azam tegese nejo kuat sapa kula ala taatin ing ngatasi taat autar ki maksiatin utawa nilar maksiat la yataya saru mongko mboten saged gampil li datang kula apa dalika mengko mengkono azam kula
Wa innal hawa lan setune hawa nafsu kula. Ay mailan nafsi tegese condonge nafsu ila muradiha maring punapa ingkang dipun kajengaken nafsu wa mustahayatiha lan kesenenganipun nafsu biwasa iki syahwati lawan piro-piro cancangane kesenengane nafsu ay bisabati tegese lawan syahwat asyabiyati kang diserupaken bilwasa iki lan piro-piro cancangan cancangan tegese dadung pali ail kuyudi tegese piro-piro tali iku asaroni naleni apa hawa ne ing kula ai kaya dani tegese nyancang apa hawa ni ing kula pakun mongko wonteno panjenengan anta panjenengan punika annasira nulungili dateng kula hatta kang suruni singgo nulungi pengen ing kula ala adai ngawonaken ing atase pinten-pinten satru kula pinten-pinten mengsah kula ay an nafsi degese nafsu wa junudiha lan piro-piro balane nafsu watang surulan nulungi panjenengan bi sebab kula ae tang suruh tegesi nulungi pengen ahibai tulisane ahbai niku diganti ahibai eng pinten-pinten kekasih kula wa sabilan pinten-pinten kanca kula ala adai ing atase pinten-pinten satrune kula acatene satrune ashabi bisababi kawon sebab kula kula dawuh sapa asyadili Syabiasan asadili qaddasallahu sirahu waj'alna lan mukin datosaken pengen na ing kula sabab balghina ingkang dados sebabipun cekap bi auliyaika kaduwe pinten-pinten kekasih panjenengan babar zahonan dadi tengah-tengah bainahum ing dalam antarane aulia babaina a'daika wan antarane piro-piro musuh penyenengan wa ahmini lam muki nyugihaken panjenengan ing kula bifadika kawan kenugrahan panjenengan ai suhu jika tegese nyawang panjenengan hatta astaghmiya sehingga semugih sapa kula bika kawan panjenengan ai busu jika tegese sebab nyawang panjenengan antolabi saking panyupreh kula mingka saking panjenengan lianaman krono setune wong karena kaono supeman iku musyahidan nyawang bilhakim maring Allah kang hak hadirun tur iku hadir
mau ing dalam sartane Allah yastahyi mongko isin sapa man ayat rupa ing yento nyuprih yento nyuwun sapa man minusak ing Allah sean ning suwiji-wiji diru'yati krono berweman anau ing setune Allah iku mutali'un dat kang mirsani ala khali ing atasi tingkaiman la yakfa ura samar ali ing atasi Allah apa se'un swiji-wiji minha kang tetep saking hal gamanan utawi sapa wonge iku kana ana sapa men iku kandhalika kaya mengkono-mengkono suhud lan hadir iku la makna ora ono arti iku mujud litola bimari nyutrih menu saking Allah kula dawuh sapa sandili Asyambi Hasan As-Sandili Qadda sallahu sirahu Wasaidu utawi wongkang bejo hakun Lawan sak temene ikuman wong Alnaita Kang nyuki agen penjenengan ingman Anisu Ali saking nyuwun mingkang saking panjenengan antalladhi asrattal anwara Tuhanku sesungguhnya putusan dan takdir itu telah mengalahkan aku dan ikatan hawa nafsu syahwat telah menawan diriku maka jadilah engkau ya Allah penolongku sehingga menolong aku melawan hawa nafsu syahwat dan menolong juga sahabatku terhadap musuh-musuh mereka dan kayakanlah dengan anugerahmu sehingga merasa puas dan kaya dengan engkau daripada minta-minta. Bapak, para ibu niki bener hikmahe pendek tapi perlu penjelasan ingkang kata. Kodok niku kersane Allah ingkang berhubungan kalian makhluk ingkang badhe didadosaken. Kodar
niku perwujudan makhluk-makhluk sesuai kalian ketentuan-ketentuan ingkang sampun dipun tetepaken. Ugi ukuran-ukuran ingkang sampun dinyatakan. Mojo ngeten gampil, tapi pengertiane perlu dipirengaken secara serius. Kodok para bapak niku ketetepane Gusti Allah, kersane Gusti Allah sing berhubungan kalih makhluk sing bakal didadekno teng zaman azal. Zaman azal itu kapan? Zaman azal itu adalah zaman ketika Allah masih belum menciptakan apapun. Gusti Allah dereng damel nopo-nopo belas. Masa itu disebut zaman azali. Di sing wonten niku nembe Allah ambek sifate. Dintune dereng wonten jagat niki dereng enten, bumi dereng enten, langit dereng enten, apapun belum ada. Niku sing wonten niku nembe Allah tok ambek sifate Allah. Zaman niku disebut zaman azali. Wonten zaman azali niki Allah sampun mirsani apa-apa sing bakal dumadi. Napa mawon sing bakal dumadi niku pirsa. Yo keberadaan dunia, yo keberadaan akhirat, yo keberadaan kota-kota, desa-desa, sampai tekan desa tambak beras. Nika Allah pun pirsa teng zaman azali. Wong sifat ilmune Allah, pengertiane Allah mutlak. Mutlak mboten terbatas. Sampai dumugi binatang-binatang yang besar-besar. Koyok gajah, koyok badak, koyok tapir, koyok jerapah, koyok bison, singa, macan, macan tutul, kucing, kabeh niku mun ngretos. Atas dasar pengertiannya Allah niki, kemudian Allah menentukan dengan iradahnya. Ya, Allah menentukan dengan iradahnya iki jenenge kodok. Ini bakal di tentukan Gusti Allah ana wong jenenge Jamaluddin. Mau ditentukno buyen wonge lanang. Lanangku gak wedok. Bakal dilairno zaman Jepang. Niki mau ditetepno. Oleh tepakan Gusti Allah atas dasar pengertian yang dimengerti Allah. Di Gusti Allah ku ngerti besok ku anak Muhammad Rasulillah, besok ku bakal anak Abu Lahab, anak Abu Jahal. Allah mengerti disik Muhammad ku besok bakal ngene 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 ngene, Abu Jahal ku ngene ngene ngene, Abu Lahab ku ngene ngene ngene. Mengerti atas dasar pengertiannya Allah menentukan dengan sifat iradahnya. Iku jenenge kodok.
Nah, misalnya sing kula contohno niku wau salah satu dari makhluke Allah jenenge Muhammad bin Abdillah. Niku ditentuaken kali Gusti Allah besokku bakal lahir bulan Maulud. Tanggalnya tanggal 12 dinani dino Senin waktune fajar sotik. Niku pun ditetepno. Lek Allah kok iso-isone netepno, mergo Allah wis ngerti. Jadi atas dasar pengertiannya Allah ini kemudian Allah menentukan. Lumbanjur bareng wis tekan bulane bulan Maulud tanggale tanggal 12 dinone dino Isnin waktu fajar shodiq pada tahun itu lahirlah orang namanya Muhammad. Lu pelaksanane lahire Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku jenenge qadar. Jenenge qadar. Jadi persis dengan ketentuan Allah. Muhammad ini besok kakung. Rupane guanteng. Dedeke sedang. Irunge ngene, mripate ngene, rambute ngene, persis kali ketentuan. Nah, para bapak, mature saya ibrato elasakan dari niku ngeten Gusti, kodok lan kodar pengen menika ngalahaken kula. Ngalahaken kula. Tegese sampun mengikat teng kula. Kula niku senaosa duwe azam badhe salat jamaah upamane. Azam kula mun kuat. Kula mun nyiapaken sajadah, sampun nyiapaken kupluk haji, sampun nyiapaken pakaian takwa. Nyiapaken sarung putih niki pun kula siapaken kejenenge azam. Azamku sejo nggih sing pun melakukan persiapan-persiapan iku jenenge azam. Tapi terkadang Gusti krana kodok kodar jenengan niki mboten menentukan kula jamaah dadi nggih mboten sida jamaah Gusti nggih. Loh iki jenenge kondok lan kodan. Pirang-pirang para bapak kula jenengan pun siap-siap badhe ngaji Senin malam Selasa. Wis siap-siap. Nggih. Beda motor wis diisi bensin. Nggih. Sae wis isine dhuwit kanggo nyemplungi umplung. Nggih. Mung disiapaken mun nggawa dhuwit 50.000, nggih. Bukan itu ku cerita 101 wis disiapaken warpe budal anak kecemplung sumur. Ora sida budal niki jenenge kodok lan kodare Allah mengikat. Ini berarti kelembutan sida Gusti nggih iki mature ngoten semantunuki. Kulon kimpun niat tinggal maksiat. Pun pendek ku berusaha sekuat tenaga. Tonggo kulon niku Gusti, nggih, nanggap orkes. Penyanyi ini estri. Pun kulon niat pun. Mboten badi medal. Pun kulon niat mboten badi maksiat. Lawang kulon kulon kunci. Lah kok Gusti dilalah anak kula berwesot delok. Nggih. Kula krungu kabar jeneng anak kula melu munggah ning gone panggung. Dadi akhirnya kula terpaksa kanggo medal Gusti nggih melu tumut delok orkes ngono. Lah para bapak niki kodok lan kodar. Nggih. Para bapak enten tanda-tandane kula sampean. Tanda-tandane oleh taufik
saking Allah, tanda-tandane oleh taufik saking Allah, lan tanda-tandane khudlan saking Allah. Taufik artinya apa? Taufik iku oleh pitulung. Khudlan artinya apa? Dina. Terkadang kelonjangan niku ditulungi mbek Gusti Allah. Kadang-kadang kelonjangan dihina kali Gusti Allah. Tanda-tandane kelonjangan diparingi taufik niku nopo? Tanda-tandane enten tiga. Tanda-tandane nek oleh taufik saka Allah iku enten telu. Nomor siji, saged ngelakoni amal-amal sae padahal boten sejuk. Saged ngelakoni amal-amal sae padahal boten sejuk. Iku tandane taufik. Para bapak, yen nembe mawon kula niki ngalami dek Jumat. Dek Jumat. Mergo kula pesah dateng kenjiran malam Jumat kliwon. Badane saking kenjiran dateng Rungkut Lor. Sumatan teng Rungkut Lor. Terus dalune ngaji teng Rungkut Lor. Siange berangkat teng Tuban. Ngaji teng Tuban. Nalika dina Jumat niki kula niki mun niat gak Jumatan. Nggih. Kenapa mun sementen taun suwene kisah niku mulai kenjiran Rungkut Lor Tuban. Niki para bapak atik budale dina Kamis. Niki mboten Jumatan kenging. Niki rusak, ora Jumatan kenek. Lah sudah sekian tahun ini, nggih. Kula kinten mun enten bae jumlahe mun 7 taun napa 8 taun. Kula dereng nate menikmati rusak. Dereng nate menikmati kemurane gusaku dereng nate. Di setiap deku dia mesti kok tetap Jumatan, tetap Jumatan, tetap Jumatan. Nah, kula niku mun niat wis gak usah Jumatan. Pisan-pisan tak menikmati rukhsah Allah. Wis kira-kira jam 11 kok mapan turu. Iya. Mapan turu. Barang itu setengah kali welas, yeah. Dan niku tangi teng jeding, dan jedingnya ora kok niat badhe wudhu mboten, keblet pipis, keblet pipis, lah badane pipis, oh masuk pipis tok gak wudhu, kula tak wudhu. Jadi niat pun namung pipis tok barengno turu meneh, turu meneh. Niku mun niat niku, mun niat. Akhirnya kula terus wudhu, masuk bar pipis kok ora wudhu. Bar muda saking jeding pas adzan, Jumate ku adzan. Terus lare mulo kandhani ben budhalo ben aku gak Jumatan. Pun ngoten kula. Bareng mobil ning cangkul niku medal, atine kok ora penak. Atine ora penak. Badan ku pun adzan terpaksa kula medal nggih saking griya datang masjid nggih Jumatan. Niki jenenge nglakoni amal sing bagus padahal wis niat ora nglakoni. Padahal wis niat gak nglakoni. Niku kumpul azam panjene badhe menikmati kemurahan pisan-pisan. Lah kok akhirnya kula nggih panggah budhal Jumatan. Iki jenenge taufik. Nggih. Jenenge taufik. Kene jenengan datang pasar
dateng pasar tumbas senopo. Dia biasa dalu ngeten teng pasar kan kuatah jualan martabak terang bulan. Oke, ben tumbas sing rego 40.000. Iya, heran tuku martabak kan 40.000 lho kondokin dok pirong. Bon tumbas mun ditugeli ngoten mun badhe dibeto mantuk teng griya. Tugelar wis didum inyaine ro tugel, aku rong tugel, anakku rong tugel. Nggih. Teko dalan. Akhir aku petuk wong tiba. Petuk wong tiba. Tiba niku saking pedah motor. Misakno nulungi tonton tiangan niku pun senden to pinggir dalan. Ketoke kok nggih cara nggih tipe tuku martabak kok sakno mbek wong iku. Tibane ora sida digawa mulih martabak diwehno wong. Niki jenenge ora duwe azam sedekah. Ning tiba-tiba kok Gusti Allah ndamel piyambake nglakoni sedekah tanpa diniati, tanpa azam. Itu jenenge taufik. Itu jenenge taufik. Nomor siji. Nomor kalih sorfu ma'asi angka ma'asya'yi fiha. Nomor kalih jenengan niki pun gadah niatan bagi ngelakoni maksiat. Jadi gadah keniatan badhe nglakoni maksiat. Kita gawe contoh maksiat sing gedhe pisan. Ora bapak wis sepeda motor tak siapno. Aku pengen selingkuh aku. Ning lokalisasi. Kabare kok saiki lokalisasi kok dadi rame. Soale apa? Soale ayam kampunge jek nom-nom. Si umur 15 tahun, 14 tahun aku kok pengen nyincipi. Wis disediani duit engko kanggo sediane duit kanggo germone. Wis disiapi kuabeh. Bareng budha dereng sampe tekan lokalisasi padha bojone. Bojone Mas sampe ndi Mas? Semaku mlaku ning omah sumpet. Ya wis Mas aku tak perlu mlaku-mlaku diluk ayo nyang warunge bengi ya golek nasi kikil yo ngono. Nasi kikil terus mulih. Ora sido sering-seringku. Iku jenenge taufik. Wis diniati diazami arep nglakoni maksiat dilalah ora sido. Nggih. Ku jenenge taufik pitulunge Allah. Bajen nomor 3 fatku babil lajak wal istiqor ilallahi taala fi kulil ahwal. Dibuka dalane sumindi maring Allah. Dibuka dalane ngerasa butuh pitulunge Allah. Pada biasane ke ora biasane. Kong niku enten berbapak wong pengen mencapai cita-cita. Pengen mencapai harapan. Niku kuatah kata itu yang menjaga nawa'i diwi. Jaga nawa'i diwi. Kerja keras. Harus gini supaya harapan bisa berhasil. Iku roto-roto wong iku mung jagakno kemampuan. Banjur sumende maring Gusti Allah butuh pitulunge Allah ku jarang. Iku jarang. Mane roto-roto nek duwe anak sekolah umum iku anjir wong tua kong-kong sinau sing mempeng
sinau sing mempeng ora ana anjuran wong tuwa salat bengi, gak ana. Nggih. Nggih boten. Ana ya siji loro telu papat. Kebanyakan mung dikongkon mempeng leh belajar. Iku jenenge untuk nggih mencapai keberhasilan hanya mengandalkan kemampuan diri sendiri. Iku jenenge durung dibuka Gusti Allah pintu untuk mau sumindi mengandalkan kepada Allah. Pada bersandar diri padaku penting. Dawese benatoilah sakan dari tidak ada kesulitan. Artinya mudah. Untuk mencapai keberhasilan, bila mana keberhasilan itu kamu serahkan kepada Allah. Niki lho, menyerahkan kepada Allah niku lho, para bapak, niku jenenge babul iltija, babu tawakal ilallah. Niku jarang, tidak sedikit. Kekrobo sekian persen anak santri nek arepe ujian, arepe ujian, iku jaga noleh sinau, jaga noleh sinau. Bengi, tangi, tajud, nangis ning Gusti Allah ku jarang. Nggih. Ya ana siji loro telu papat. Bapak-bapak. Niki bocah santri, liyane santri. Tambah nemen. Bapak-bapak kudune napa? Kudune usaha maksimal. Pasrah ning Gusti Allah maksimal. Ini bahaya waben kemaringi ijazah. Nek hajat apa-apa, hajat apa-apa, perbanyak maca maulaya sholli wa sallim da iman sak terusé wal habib sing sak kata-katai. Ngepin ditimbali mbab teng daleme malah konono nopo mbah wal habib le ben bengi waca nang ping sewu astu mboten pamer ngomong teman kok pamer. Para bapak iku jenenge usaha maksimal pasrah ning Gusti Allah maksimal. Dipengene sinten ibrati lasakan dari tidak ada kesulitan memperoleh keberhasilan sesuatu manakala keberhasilan kamu serahkan kepada Allah. Sebaliknya tidak ada kemudahan, artinya sulit, apabila keberhasilan kamu serahkan kepada dirimu sendiri. Para bapak kadang-kadang mumpeng sinau ora, bengi tajud jaluk Gusti Allah ora, arepe ujian golek cebloke wahyu. Apa cebloke wahyu? Bocoran. Niki luar biasa mon mempengora. Sumindi Gusti Allah ora, lah kok sumindi ndoki pitik blorok. Doki pitik blorok napa mboten enten to yai? Nek pitik blorok ngendok kata, tapi doki pitik rupane blorok ora enek. Sing enek iku nggih burung puyuh. Nek doki burung puyuh iku blorok. Nek doki pitik blorok ka enek. Nek pitik blorok ngendok akeh. Jaga no kok jaga nondoke pitik blorok. Nah, bapak bapak mulane tinggi termasuk taufik yang ketiga adalah apabila orang itu dibuka Allah hatinya mau sumendi, mau bersandar kepada Allah di dalam segala tingkah laku.
tingkah laku nopo mawon rin kula aturaken jenengan apa yang sulit nangis ning Gusti Allah. Ya Allah, kula niki kok sumbung setengah mate. Padahal pangkat kula nggih mboten gedhe namung dadi bayan. Dadi bayan nek sumbunge gak karuan. Nggih, masyaallah. Ya Allah Gusti, kula niku ngicari sifat sumbung kula kok angel. Padahal kula niki nggih ngerti nek sumbungku sifate iblis. Nek sampai kula sumbung terus benjen niku dadi kancane iblis, tapi ngicali ku angel Gusti nangis ning Gusti Allah. Jalu. Nggih. Tur Bapak nek badhe wiridan niku badhe wiridan. Lah ya aku amal sembara kok mesti tak pamerno. Tak pamerno, tak pamerno. Dadi amalku kusik pamer kabeh. Amal sing pamerku gak bakal diterima Gusti Allah. Gak bakal. Dadi wiridan ku meneng dhisik meneng cep. Nggih. Ya Allah, ngapunten sedaya dosa kula. Ya Allah, jadikan aku orang yang soleh. Ya Allah, Gusti beri aku amal ibadah yang istiqomah. Beri aku amal ibadah kepadamu yang ikhlas hanya karena kamu, Gusti. Hati kula niku kok riak setiap amal kok pengen pamer ya Allah, pengen icali ya Allah. Nek wis lagi muni lillahi ta'ala al-fatihah. Ora kok lungguh langsung al-fatihah. Gak menjurus blas. Sedaya ahwal kelakuan nopo mawon, tingkayati nopo mawon, lapor ning Gusti Allah. Penyakit wong-wong ku macem-macem. Ana penyakit ku rakus dunya. Jaluk ning Gusti Allah badhe wiridan. Ana penyakit wong ku muring-muringan, mbuh. Wis biat wis 50 taun sik muring-muringe. Nggih. Ana wong penyakit bakhil, bakhil ku meleki. Meleki ku medit. Medit itu getoke ngasrit. Iku ga ilang-ilang. Jaluk ning Gusti Allah nyuwun, nggih. Ora Bapak nyuwun ning Gusti Allah, ya Allah Gusti sipat kula ngeten-ngeten ben icali Allah. Ketuyanku macam-macam penyakit enten sing jenenge sumah. Sumah iku ingin tenar. Apa-apa ku pengen kondang, pengen kaloko, pengen termasyur, enten. Lah niki sifat-sifat sing elek niki njaluk teng Gusti Allah. Nek kula sampean kabeh kok diparing iso njaluk sumindhi ning Gusti Allah, iku jenenge diparingi babul iltija. Lawangi sumindhi maring Allah, lawangi butuh bantuan maring Gusti Allah. Ku termasuk taufik. Termasuk pitulunge Allah. Rekla para bapak, jarang-jarang wong duwe cacat niku rumangsa cacat. Nggih. Wong duwe cacat rumangsa cacat niku jarang-jarang. Nggih. Sampai upamane cacat iku panjang nyata, didelok wong ku nyata. Nek diucapno ku yo muring kok. Ana wong mlakune pincang, wis kawan pincang lho. Mlakune yo kecincal, kecincal, kecincal. Diceluk, kang pincang ora muring-muring. Ku wong iku kapan disebut cacate biasane muring-muring, gak terima. Nggih. Oh Bapak, wis karon mripati yo buta, diceluk si buta yo ngamuk kok. Nggih. Karo melarat rat. Nggih. Diceluk he wong miskin, ngono yo muring-muring kok. Rumangsa sing sugih awakmu tok. Ngoten, mesti Pak. Apa meneh wong diceluk diaran, "He, wong sing tukang muring-muring." Nah, tambah nemen nang ngamuk.
Nah, kula bapak, niki sifat-sifat sing koyo ngeten niki njaluk ning Gusti Allah. Dadi kula sampean ku mesti ngerti. Cacate dhewe ku mesti ngerti. Napa sejatine wong suluk nggih. Sejatine wong suluk iki wong sing tahliyah. At-tahliyah itu membersihkan hati, membersihkan jiwa dari semua sifat-sifat yang tercela. Iku jenenge tahliyah. Nek tahliyah nganggo hak mengisi hati, mengisi jiwa dengan sifat-sifat yang terpuji. Enten lare santri pamitan kula yai kok badhe pamit suluk. Suluk aku ngono. Nggih. Kula dengerati suluk piyambak. Kula badhe suluk. Wis saiki aku takon suluk iku apa? Hakikate suluk iku apa? Nek awakmu ngerti budal. Nek ora ngerti aja budal. Mergo pirang-pirang bocah ngerteni suluk iku turuning Tulungagung. Nek wis turun Tulungagung buangga, aku sudah suluk. Sak durunge turuning Tulungagung, sak badane turu pancet blecet. Sing muring-muring tambah nemen. Sabare tambah ilang, soale gak ngerti suluk itu apa. Ngongkon hei kancamu saiki sakmene iki musyawarah kabeh sing ali maca kitab golek ana apa artine suluk, apa hakikate suluk. Nek wis ngerti budal. Nek ora ngerti aja budal. Berko kebiasaan para bapak bocah ketewi sumpet ning pondok duit entek melayu entuk aku muni ning suluk padahal niku ono pelarian nggih soal gak ngerti suluk iku apa sak masjid ku mbah nek sing ngerti mbok gak suluk. Sejatine kok sampean kabeh nglakoni niki jenenge suluk. Suluk iku pengelakoni amal-amal sing sae tujuane takarubilam. Tujuane nyedhek maring Gusti Allah, tujuane golek ridhane Allah. Sing oleh amal-amal mboten kok tujuane swarga neraka. Mboten. Mboten kok tujuane ben rezekine jembar, mboten. Oleh ibadah ku tujuane mung pengen wusul Allah, pengen takarub ila Allah. Amal ibadah sing dilakoni ku jenenge suluk. Mulane suluk ana carane memperbanyak maca Quran. Ana wong suluk carane memperbanyak maca selawat. Ana wong suluk iku carane adalah mengistiqomai ngaji. Mengistiqomai mulang, mengistiqomai sholat jamaah, ini semuanya suluk. Ora bapak, rumah sana nek turu ning kono ku suluk. Suluk kutone ku ngambah dalan nuju maring Allah. Ini suluk kutone ku. Nah, ora bapak, napa mawon? Enten sahabat niku daftar perang, ya Rasulullah saya mau ikut perang. Yeah. Melu perang ku termasuk suluk. Yeah. Niku nek niati lillahi ta'ala. Kan Nabi kan takon, bapak ibumu si ono tasih wis kono ladeni ibu bapakmu, ora usah melu perang. Maka berarti suluk dengan berperang. Dan suluk ngeladeni ibu bapak, isih apik ngeladeni ibu bapak. Iku ya suluk.
Nembar suluk tulung aku ning ibune pangkas nyentaki ya. Dikongkon bapake gak budal, dikongkon ibuke gak budal, kongkon bukti gak gelem. Saya sudah suluk di Tulungagung mbeletek. Ya bukti wong tuaku termasuk suluk. Nggih, menghormati ibu termasuk suluk birul waliden. Punya suluk. Menghormati dayoh suluk. Wa kanatan Muhammadun dhahikun lidhaifi mukrimuhu. Kanjeng Nabi ku mesem nek ketemu mbek dayoh. Banjur kanjeng Nabi mulyakno dayoh. Mulyakno dayoh niku nggih suluk. Mangkana yu'minu billah wa yaumil akhir fal yukrim dhaifahu. Iku ya suluk. Lah kenapa suluk-suluk kok kudu turu ning Tulungagung? Iku tahliyah wa tahliyah. Beko ning kono mung kongkon poso wiridan jamaah, poso wiridan jamaah, poso wiridan jamaah. Iki jenenge nglakoni poso wiridan jamaah sing istiqomah niati lillahi taala pengen parek Gusti Allah. Terus kalih metu-metu. Mugi metu-metu ku mripate jelalatan delok sembarang. Teng niku kan mboten leh metu-metu. Jare suluk nek Tulungagung blak-blik metu ning embong ae. Niku ngilangi sifat-sifat yang tercela, mengisi batin dengan sifat-sifat yang terpuji. Biyen niku gak sabaran. Bar ning kono dadi sabar. Biyen niku nek mangan niku jrembo, nek kono nek mangan saeneke. Biyen ning omahku mangan sing enak-enak, nek kono apa ada adanya. Iki jenenge hakikate suluk. Nggih. Terus bapak mulane apa bocah pamit tak takoni wis paham suluk iku apa? Hakikate suluk iku apa ta idine budhalah. Budhalah. Nus supaya sadurunge budhal sak badane sak ngriku sifatnya berubah. Nah, para bapak niki nek diparingi saged takoni niki jenenge nggih babul iltija ilam ilam. Niku pitulunge Gusti Allah. Para bapak saki alamate dihina Gusti Allah yono telu. Alamate dihina Gusti Allah yono telu. Nomor siji tasuru ta'at alaika ma'asa yifiha. Pengen ibadah, pengen ibadah wis diusaha no sekuat tenaga akhirnya panggah gagal. Arti ibadah lu gagal terus. Sudah berusaha pengen jamaah, susah pengen jamaah, wayaiku yuk gagal terus. Wow, kalau cerita noang. Tak temennya wis siap pengen jamaah, wis tenguk-tenguk ngenteni adan. Ngenteni adan. Terus ngenteni adan, terus wuduk bareng. Nganggo pakaian putih-putih, kupluk putih. Sajadah dikampluk ning pundak. Lu begitu adan itu lu mencret. Akhir gak situ budak. Itu berarti dihina oleh Allah. Kalau dihina oleh Allah, aku boleh penyebabnya apa? Boleh penyebabnya. Para bapak, rata-rata wong kaya ngeten iki sebabe ngelokno wong. Nggih. Hati-hati lho nggih. Tapi ngelokno wong. Mulane aja sok alok-alok ndak melok. Lek wis susah, tapi budhal ngaji yo ngono, ana ae alangan.
padahal usaha sudah semaksimal mungkin. Sarana persiapan sudah disiapkan, gagal. Lha iya toh, jerene kongkon azam haji. Aku wis azam haji, bendina aku wis nyelengi 100.000, 100.000, 100.000. Sing tak gawe mbek keluarga aku 100.000. Mergo rejekiku sedina 200.000. Ya, iku tak tabung 100.000, tabung 100.000. Sing tak gawe sak keluarga 100.000, 100.000. Lundilalah iso sido gagal haji. Yo buh ono wae. Ono wae. Ku duka terus ono wae ku duka. Lah yo ndek anak wedok lek kok memeti. Kebelet gatel ra kene dimpet. Njaluk rapi saiki saiki mboten saiki bunuh diri. Ku ra bocah gatel to. Nanti gatel mboten, Bu. Lah iya, wis dicelingate kanggo haji terus mantu. Mantu nopo titik to Pak biayane? Kathah. Akhire wis celengan haji dikepruk sidora-sido haji. Lho niku jenenge sudah berusaha semaksimal mungkin ternyata gagal. Ternyata gagal. Iku jenenge khudlan. Ngono iku dina mbek Gusti Allah. Terus digerayai kita kesalahan ku apa? Boleh ki salane apa? Salane apa? Ji nomor kalih dukhulul ma'asi alaik ma'al harobi minha. Nggih, melguning maksiat. Padahal sudah usaha melarikan diri dari maksiat. Para bapak, neng cedeke umai ku, enten nopo, enten maasi. Bi ngarpe umah ni ku enten bazar. Bazar itu mboten bazar dudulan barang-barang, mboten bazar judi. Minum-minuman keras, judi, minum-minuman keras. Yang mbak ini ku lari supaya tidak termasuk, mboten terjerumus penggawian judi, minuman keras, melayu kalau bapak, ninggal no mah, ninggal no diso. Ini krono bengi-bengi, ya, bengi-bengi. Laku akhirnya dosundi. Akhirnya diambil nebek wong. Ngeri kemauan lho pak, ngeri kemauan. Ngin sampe nenten judi. Ngin sampe nenten minuman keras. Mun, ngeri kemauan pun sedalu, mutan nopo-nopo. Menghindari judi, minum arak. Bareng lebu, lako jebule rondo. Terus nginep dengan rondo. Bengi-bengi geraya-geraya ambil rondo gelemone lho. Iku jeneng menghindari maksiat ternyata tambah jatuh pada maksiat. Iku jenenge dihina mbek Gusti Allah. Mudelan. Saat temennya sudah berusaha menghindar malah terjerumus. Satu, dua. Nomor tiga, wa ghalqu babil laja ila Allah wa tarki du'a fil ahwal. Nomor telu, ora gelem sumende Gusti Allah, ora gelem ndonga maring Gusti Allah. Saiki geraya awake dhewe aku mbener aku gelem ndonga apa ora? Ndonga, nggih. Doa saiful mukmin. Donga niku pedange wong mukmin. Pedang niku alat. Sembarang aja sampai tinggal donga, nggih. Jenenge wong usaha apa iku toko apa perusahaan apa iku sekolah apa cari ilmu ini harus ada dua, satu kerja keras, dua berdoa. Masuk perang zaman kanjeng Nabi nggih ngoten,
Perang niku ngingetan kudu dipersiapkan kekuatan musuh seberapa, maka kita mempersiapkan seberapa. Kira-kira itu perang berapa hari, persiapan untuk menjaga stamina harus berapa hari. Para bapak di sampingku tidak pernah meninggalkan berdoa. Nah, ini jenenge kerja dan berdoa. Dadi wong kapane gelem berdoa, gelem musi maring Gusti Allah, iku jenenge tiyang nggih dibuka kalih Gusti Allah, tapi nek ora gelem ndonga, ora gelem ngungsi Gusti Allah gak gelem, iku dihinakan oleh Allah. Iki mun satu pengertian antara kodok dan kodar. Saniki wong arep nglakone api ku ya abot, Pak. Sebab apa? Hawa nafsu ku duwe serimpung. Hawa nafsu ku nuruti kesenengan, iku duwe tali. Kadang-kadang panjenenganku diserimpung ora sida budal nglakone api. Ini hawa nafsu arpe budal ngaji dilalah petenge kribik-kribik luwe. Bu mampir bu neng anu dhisik neng ngule nasi kikil weteng kota babas kira dipasno wae jam 09.00 pas wae ngaji mampir nggih nasi kikil kenaan sampai imbuh. Baru wetenge kriwik-kriwik mules-mules murus. Ora sida budal. Niki sebabnya pokok sida ora budal krana nuruti hawa nafsu. Waduh omahe kono ngjagung. Pas ning alun-alun Jombang ana sirkus India. Sing jenenge ana gajah menari, ana jenenge macan menari, singa menari, kuda menari. Nah iku sih pancen ya gumun heran, binatang kok bisa ya dilatih seperti itu. Sing luwih gumun maneh prawan-prawan kok namung cawetan tok. Ngono. Ayo bu ndelok bu ya ibu nek ya setuju pae nek ngaji kan tiap Selasa. Nek sirkus ku kan gak mesti 5 tahun pisan. Mergo hawa nafsu sida ora budal ngaji hawa nafsu. Jerimpung ora bapak hawa nafsu. Bocah santri aja elingi kutok, aja eling sirkus ae. Dileng-eling tujuane mondokku golek ilmu sing manfaat. Nggih mboten? Wah, akhire keserimpung mbek tuku pentol ning bendina. Akhire duwite entek, ben duwite entek nyolong kancane. Niki jenenge hawa nafsu, keserimpung. Kadang dadok wae kancane nyanggonku ya, ngono. Mergo duwe kanca ning kampung, bisa mulih ning kampung. Pamulih ning kampung dijak dulinan PS, cetat cetet. Akhire mulih, Pak, aku gak gelem balik mondok. Nah. Keserimpung kali hawa nafsu. Yo saka pondok nggowo seragam budhal sekolah. Tibane gantos sekolah, sedina ku mumet ning pasar. Enten mboten? Atar. Nek Habib Umar ndi wonge? Habib Umar ndi wonge? Ya Allah, ku awa nafsu ku ngene ku nyerimpung. Mulane Gusti, kodok kula mboten mampu menghalangi, kodar mboten mampu menghalangi. Hawa nafsu niku nggih ngeten musuhi. Kula mboten mampu kangge melawan. Mulane Gusti pengingan sageta dados penolong kula Gusti. Penolong kula. Nah, iki jenenge irtijak maring Allah.
sehingga pengen nulungi kula melawan musuh-musuh kula. Terbapak musuh-musuh amalan hizib, musuh-musuh amalan nopo, ojo dibalik no musuh fisik ojo. Tapi musuh nafsu lan wadiyo balane nafsu. Nafsu ku sampein kabeh ku niki lho musuh-musuh. Sing paling besar jenenge nafsu amarah. Manggone seluruh dada. Manggone. Terus Bapak, nomor loro nafsu lawamah. Manggone ngisore nggih jantung sisih kiwa. Kira-kira rong nyari, nggih. Niku jenenge lawamah. Amarah ku balane kathah, lawamah balane kathah. Nggih. Nafsu amarah ku balane ku pitu bolone. Men ku jenengan nglawan ku abot. Mulane Gusti ngendikane Syekh Ibnu Abbas Sakandari, ku pengen tulung Gusti kangge melawan nggih musuh-musuh kula. Jenenge nafsu amarah ku balane nomor siji bakhil. Nggih. Nomor siji bukhel, bakhil. Bakhil iku medit, medit iku kikir. Nomor loro balane khirsu. Khirsu ku rakus dunya, serakah. Nggih. Terus Bapak, sakit penyakite wong gedhe-gedhe iku khirsu ku serakah. Nggih. Bang senturi gak karuan parae. Wong serakah. Nggih. Pajek-pajek ora teko pembangunan jalan. Pajek-pajek nggih ora dadi pembangunan sekolahan, gedung-gedung. Nanti hanya diambil beberapa orang. Serakah. Hirsu. Niku penyakit nggih. Penyakit musuh. Musuh awake dhewe niki. Hawa nafsu jenenge amarah penyakit niku bala-balane siji jenenge bakhil. Loro khirsu serakah. Telu hasud. Al-hasadu hasud. Drengki serai iri hati. Para bapak wong hasud ki para bapak ora kok tujuane dhewe ben oleh nikmat kaya iko mboten. Wong hasud ku tujuane nikmate wong iko supaya ilang. Nikmate wong iko supaya ilang. Para bapak nggih. Nek ana wong dileboni setan wong iku duwe hasud ambek tanggane. Tanggane napa? Tanggane tuku TV iku 40 in. Nggih. Dadi kapan tanggane tuku apa ku atine tambah loro, tambah loro, tambah loro. Wong hasud ku tujuane muga-muga TV-ne dicolong wong. Nggih. Muga-muga TV-ne konslet. Muga-muga TV-ne rusak. Iki wong hasud. Berusaha menghilangkan kenikmatan. Dadi kandhane mbek setan. Wis saiki piye ora usah ya ngilangne TV-ne, TV-ne tonggo. Saiki awakmu tak wehi TV 10 piye. Ben to tonggo duwe TV ben-ben. Tapi awakmu tak wehi TV 10 piye. Mesti mboten purun, Pak. Masa duwe TV 10 kan wis ngluwi mbek tangga. Isih mboten marem atine. Nek iku durung rusak ora lega rasane. Niku wong hasud. Nggih. Yeah. Bapak menika Nabi dawuh hasud iku ngrusak iman. Ngrusak agama.
Masya Allah, hasud itu bacaan yang rusak pengawai diri. Nah, banjur saat terusnya apa jahil budu. Nomor papat budu. Mengiku kapan nubis kasal arasa-rasen. Iku rela menjadi orang bodoh. Lah ya toh, yai anak kula niki pun kula biayai. Napa sak jaluke kula sangoni, sak jaluke kula turuti. Lho niki kok mantuk terus mboten purbalik mondok, terus mboten kerasan. Napa disenengane ngluyur, ya iki jenenge wong kenek pengaruh nafsu amarah seneng dadi wong bodoh. Nggih. Iki bocah beling-beling ku seneng dadi wong bodho soale. Ilingo to ilingo, bodhoku sebutane kaya kebo. Kowe gelem bisa lek kebo ngono. Banjur nomor 5 kibir. Kibir iku sombong. Nomor 6 syahwat. Nomor 7 ghadab muring-muringan. Iku nafsu ambek balane. Nafsu lawamah balane piro? Balane songo. Masya Allah. Pitu tambah songo pinten pak? 16. Awai diku ngelawan. Bala tentang nafsu 16 ku berat. Mane jaluke ning Gusti Allah. Iji. Balane apa? Laum. Laum, laum ku mai duwe. Mai duwe ngono. Apa-apa gak berhasil pada aku sebab awake dhewe. Iku sing dipaidu ku wong liya. Lah ya ana watu, sikil kesandung, jegluk. Lho, kok ora sikile dhewe sing disalahno? Ora kok mripate sing disalahno, salahne wong. Kurang ajar sapa ndelewati watu ning kene iki ora ngono. Sing dilono wong liya maido to. Nggih. Awan delok wong nyopir mobil, mobile bagus. Ora sepeda pancal seliat-seliot. Mesin sing kudu hati-hati kan kudune mobile. Iku sing pas sepeda dilolokno. Kurang ajar matamu didelendi. Nggih. Ya Allah. Jadi ku maidu tok isine. Maidu. Laum. Nomor loro hawa. Hawa ku kesenengan, kesenengan. Nomor telu makar. Makar niku tipu daya. Nggih. Nomor papat ujub. Merasa bangga diri. Bangga diri menganggap dirinya lebih baik daripada yang lain. Ujub. Nomor 5 ghibah. Ghibah itu menggunjing alias ngerasani. Nomor 6 riak. Riak itu amal bukan karena Allah. Nomor 7 zulmu. Berbuat aniaya. Nomor 8 kadzib. Bohong. Nomor 9 ghaflah. Lupa kepada Allah. Nggih. Niki pitu ditambah songo 16. Mengani jaluk kusal ya Allah Gusti, kepengen tulungi sakit melawan nafsu kula. Bajur, kula pengen tulungi sakit nulung kanca kula. Nulung kanca kula. Para bapak kata wong-wong ku padha jahil. Podo jahal, podo jahal. Terus teng pondok pesantren golek ilmu. Nggih. Akhire sing jahal-jahalku podo alim, podo alim, podo alim. Jalarane napa? Pak yaine pondok iku sregep ngaji. Iku jenenge Gusti Allah nulungi wong akeh sebab iki ya kiai. Paham mboten? Wong Indonesia padha mukmin, padha muslim sakmene kae. Iki apa sebabe Allah nulungi Sunan Ampel. Akhire Gusti Allah nulungi masyarakat Indonesia sebabe Sunan Ampel.
Kalau bapak jauh sembarang, sampai aku sing dadekno biyen Gusti Allah liwate Brawijaya kelima didadekno imam di Surabaya di Ampel Dento. Kakange jenenge Ali Murtanto didadekno imam teng Gresik. Tengeriko julane Raden Santri. Dadekno wong Tuban bagus-bagus, ilmune bagus-bagus, amale bagus, akhlake mergo didelehi Sunan Bonang. Wong Paciran, wong Lamongan dadi bagus diselehi Sunan Derajat. Iku jenenge Gusti Allah nulungi masyarakat Paciran sebab Sunan Derajat. Allah nulungi masyarakat Surabaya sebab Sunan Ampel. Nulungi masyarakat Gresik sebab Raden Santri. Begitu seterusnya, nulungi masyarakat Jombang sebab Mbah Abdussalam tambak beras. Nggih, banjur sebab Rejoso, sebab Tepuireng dan lain-lain. Para bapak, Bangtang Surabi. Satu lusi wa akhrini bi fadlika hatta astaghniya bika an talabi. Gusti, kula panjenengan paringi merasa puas kalian fadl jenengan. Dados kula mboten usah nyuwun-nyuwun teng panjenengan. Para bapak dawe sapa Syekh Abu Hasan Asadili, wong sing bejo sing temenan kuwi, wong sing diparingi Allah, diparingi Allah, diparingi Allah tanpa njaluk. Nggih. Nggih kula njenengan dikengken njaluk, tapi sing luwih bejo ku wong diwehi tanpa njaluk. Rahasianya di mana? Wakune diparingi fana fil ismi, sirna melihat si nama apapun karena melihat nama Allah. Iku jenenge sirna fil ismi. Niku nek duwe karep apa mawon, karep kentek pengen apa jebus wis wujud. Niki nek wong sampai fana fil ismi. Nek wong sampai fana fil zat, nggih. Dereng sampai kentek nyuwun napa-napa, isih pengin ngetentok menjebus wis wujud. Loh bapak, wong sing kaya ngeten iki mboten usah njaluk, wis diparingi mbek Gusti Allah. Loh bapak, buyar jam 12 neh yo. Ana wong niku badhe mapan teng makom taslim lil qodok. Taslim ku pasrah lil qodok. Bukan teng barangan qodok-qodok. Makome makom taslim pasrah ning qodoke Gusti Allah. Ana wong jenenge Tariq. Tariq. Tariq iku dijuluki As-Shadiq. Tariq wong sing jujur, wong sing temen. Temenku warna-warna para bapak, wong Shadiq niku. Ana wong sing Shadiq sing temen mapan ning makom mahabbah. Enten wongku sing Shadiq sing temen mapan ning makom ikhlas. Jenenge mukhlisin. Nek temen makom tengene mahabbah jenenge makom muhib, muhibin. Ana wong sing temen mapan ning makom tawakal. Jenenge mutawakkilin. Ana wong sing temen nek mapan ning makom zuhud jenenge zahidin. Ku temen. Tariq As-Shadiq niki temen pasrah ning gone kodokku temenan apa ora. Suatu saat para bapak sing jenenge Tariq ku mlaku-mlaku. Nggih, mlaku-mlaku, yo ora numpak apa-apa, mlaku-mlaku ning padang pasir. Jenenge wong taslim pasrah ning Gusti Allah,
Wong sing pasane ku mboten nggawa sango, Pak. Mboten kok kowe sampeyan ziarah kubur Bendoyot rotine. Wedi luwe. Mboten-mboten napa-napa. Lan dilalah keblowok nyemplung sumur. Beleng cuwer. Untunge sumure mboten ten banyune. Nggih. Tapi wong juwer mboten saged munggah. Nggih. Angel menungso nggih, cemeng sumur ku munggahe piye? Lah nek ten watu-watu ra saged mancat, Pak. Ngene ku lemah. Beleng. Meneng. Wengkis kodok ya Allah meneng ae. Iya. Ya gak njaluk gak apa wis meneng ae, meneng tok wis. Jenenge pasrah. Nggih. Ora kok bunga-bunga tulung, tulung iku dudu wong pasrah. Mboten meneng tok. Lek ana jamaah haji kuliwat, nggih numpak unta. Lho, ana sumur. Ayo dibuntu ya dibuntu wah ini ngwapiri kena blobok wong dibuntu lho karena dibuntu sumuriku dewe gak wani bengok nek aku bengok aku berarti gak pasrah gak pasrah terus akhirnya tuh dibleki watu ditutup rapat. Di akhirnya puweteng. Di samping puweteng ya udara nih para bapak ya jan jero sumur ditutup nih kurang terus pundi udara oksigennya terus pundi. Nanti bengok-bengok ya gak wani wong aku wis tak niati pasrah. Pasrah gak wani bengok-bengok ya ra wani. Wong akhirnya terus pundi para bapak nggih. Lah kok puweteng dedet sampai malam pisan. Nggih bengi ku wis peteng, nggih. Sumure ditutup pisan. Mulane dari peteng dedet. Dane gelap gulita. Wah, akhirnya ana lampu. Baterai. Baterai luar ku kembar menyinar tuh baterai. Wadang sumure ku. Enten baterai, nggih. Loro. Wadah terus mengisor ternyata bukan baterai tapi kedua mata ular besar yeah. Waduh ya iki tinggal membuktikan iki temen apa ora ya ning kene iki ulah kuat deh Pak yeah. Motor niku sampai koyo baterai yeah. Bersinar luru jejer luru marane wah iki sida dadi makanan ular aku meneng ae yo gak njaluk Gusti Allah yo ora wong jenenge pasrah kodho ora kok bengok-bengok Gusti tulungi kula enggak pasrah kok pasrah nggih kodho e Gusti Allah meneng bang tambah cedek kula niku melet-melet lidahnya hampir menyentuh batuke. Batuke meneng ae, meneng to. Terus kula kembali munggah maneh. Balik munggah ndase kula ku terus buka niku tutupe sumur. Lah buntute kula ku sik ning ngisor. Ku digubetno ning gone bokonge wong iku ambek pundake ambek tangane lho diubetno. Ulone terus munggah ikut diunggah nembe ulo iku. Bare sembah tekan dhuwur wonge diseleh, ulone liwat lunga. Iki wong sing taslim ya ning Gusti Allah. Pasrah ning kodhoke Gusti Allah. Pur bapak enten wong sing ape mapan ning makam iltija. Nggih. Yeah. Makom-makom napa jenenge iltija. Ya tijak niku wau sing kula kandhane wolo. Nggih. Napa para bapak iltija ngungsi sumindhi ning Gusti Allah. Para bapak enten salah satu dari orang alim. Wong alim niki
duweni amat. Amat niku wadonom nggih. Wadonom sing diperjualbelikan. Wadon jariah. Jariah ku amat wadonom diperjualbelikan. Lah surah Alif ku gadah jariah. Zaman ini kanya Nabi ku gadah, wedok amat ni gadah. Ini sahabat-sahabat ni ku ni gadah, wadon amat ni ku wedok sing dibeli, iku kena dikumpuli. Mboten haram, mboten. Nah, pulang bapak, amat ini ku siji cuwantik. Nomor luru nek ngladeni kiai ini kuau, iku teluatin, pinter. Masak noyo enak masak ane, ngeladen iku nge pinter, nge ngerteni nopo sing disenengi kiai ini kuau, ngerteni. Cek rupane yu ayu pisan, Masya Allah. Wong ayu ke suguh-suguh diwi lho pak. Nge, sawangan iku lo sedep ngono. Bisa kawan-kawan ayu hati ketus budi penampilannya menarik niku suguh sak suguh niku disambang ku sedep niku sisa kendati niku pangan gak sedep jadi sedep gini lu akhirnya krono kebutuhan didol amatnya ke didol krono kebutuhan ini kata tuh pak kalau sampeyan butuh apa-apa apa mana sing jantungi kumat apa terus mundi ngotor tak sak duwene didol barang harus didol kan jeneng kan lepas dari tangan lepas akhirnya ketun barang harus kelangan amat kemudian aku ngelamun ini amat ku ono iku aku ono sing hibur amat ku gano malika ono sing hibur. Kapan jono amatku digak gana wedang digoreng-goreng nopo saiki amatku wis kano dadi menyesal ngoten banjur golek sing tuku kate dituku malih niku mboten sae para bapak mboten sae sama nek weweh bareng teng tiyang sanes sama jaluk malih niku elek seperti orang yang menjilat ludah sendiri niku mboten sae. Nek barang pun sama dol aja dituku meneh. Mboten sae. Lah niki wong alim dadi mboten purun nggih. Membeli apa yang sudah dijual. Tapi rasane gak kuat nggih. Nek ditinggal amat itu ku mboten kuat. Akhire kondo-kondo wong nggih mboten donga diucapaken lisan nggih mboten namung ditulis teng epe-epe. Ditulis teng epe-epe. Ya mbake nulis hajat teng epe-epe. Nggih, ditulisi ya mujibat doa. Wahai Tuhan yang mengijabahi doa. Anta ta'lam ma urid. Engkau mengerti apa yang aku kehendaki. Jadi sing dikehendaki gak ditulis, nggih. Supaya amati kembali lagi ku ora ditulis. Hanya mengatakan ya mujibat doa ditulis mboten dikatakan lisan nggih dengan ngertosi sing kula kajengaken mboten ngucap napa-napa namung angkat diangkat teng langit ngeten angkat teng langit ditulis ya mujibat doa nggih anta ta'lamu ma urid ora bapak akhirnya barang esuk iku ana wong dodok-dodok lawan. Tok tok tok, assalamualaikum. Assalamualaikum. Lawangnya dibuka. Lah kok jebul sing tuku amat. Sing tuku amat balik ambek gua mate. Gua mate. Pak, niki amat sing kula tumbas saking jenengan, kula balekne teng panjenengan. Pau ngah, Pak. Padahal yo gak gawe pengumuman gak apa. Biasanya kan gawe pengumuman ditempel-tempel do barang siapa yang beli amat saya ngono niki mboten kondo nganggo lisan nggih mboten jaluk Gusti Allah diucap nulisan nggih mboten
Namun ditulis ya musibah doa anta tak lamu makurid. Tentok. Loh, kok amat sambetong niki, nggih Pak, niki kula balik enten jenengan yai. Kula balik no. Neng ngoten nggih kula tampani matur nuwun, sampun tunggu nggih kapan-kapan kula ijoli regane amat niki. Lah kula sing tuku muni ngoten, mboten Pak, mboten. Kula balik amat niki mboten kok mengharapkan regane amat mboten. Tapi kulo mendet gantine sing langkung sae. Mboten kok kulo njaluk kembaline regane amat, tapi kulo badhe mendet ganti sing langkung sae. Bergodhek dalu kulo niku ngipi. Ngipi enten wong ngomong teng kulo munine ngene. Tak kandhane yo wong sing ngedol amat iki waline Allah. Waline Allah. Padahal wong iku atine kesengsem ambek amate. Mulane balekno amat kuwi nek mbok balekno tanpa saman, tanpa rego. Dadi gak njaluk nggih balike rego. Engko tak lebokno swarga. Ngeten Pak ngene pengen apa-apa ditulis ning tangane rasa muni. Dewe, awake iku balik dewe. Ya, balekno, balekno. Ora sah njaluk balike rego aja. Engko tak ijoli swarga. Masyaallah para bapak akhir diwehno. Terus wong iku dijoli bidadari di surga. Nggih, niki jenenge wong sing makom nggih mencapai makom jeneng makom iltija makom pasrah nggih dhateng Allah Subhanahu wa taala sing dhisik niku jenenge wong sing nggih makom makome makom napa makom ataslim lil qodho wong bapak lan para ibu sedaya ing kami loyo. Enten wong makomeku makom zuhud. Makom zuhudku mboten demen kalih donya, kumboten demen. Makom zuhud kalih donya mboten seneng. Upama dhuwit kathah niku mboten seneng kalih dhuwit. Wong sing makom zuhud niku nggih senengane bandane ku kanggo ibadah, kanggo perjuangan, kanggo haji, kanggo majariah, kanggo wakaf, mohon kanggo perjuangan. Wong sing zuhud. Nek duwe-duwe, nek ora duwe-duwe ya ora golek. Nek enten wong wedok iku wonge makom zuhud. Iku mlaku ning padang pasir. Panjenengan wali-wali ku ceritane sing kadang ku padang pasir. Nang padang pasir ana wong wedok. Nggih. Wong wedok teng padang pasir iku berzikir pada Allah. Subhanallah bihamdih. Subhanallah bihamdih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Terus ana wong lanang ahli zuhud pisan terus nyedek. Banyedek takon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amatullah wong wedok amate Allah. Sampeyan arep nang ndi? Dijawab wong wedok iku mau ila Baitillah al-Haram. Aku arep nang Baitillah al-Haram. Lho aku kok ora nyawang sampeyan nggawa kendaraan ya ora nggawa sangu. Waktu biasa ngliwati padang pasir sing model ngene iki kadang ya numpak keledai, kadang numpak jaran, numpak unta, sampean kok ora numpak-numpak. Nggawa banyu kanggo minum ya ora. Nggawa panganan kanggo bekal ya ora. Wis akhire dijape wong wedok. Pak, sampe nek gawe suguh-suguhan dayoh. Gawe suguh-suguhan dayoh. Pak, kaya sampean mantu niku jenenge gawe suguhan dayoh. Aman mantu iku lho.
Napa sampean nyunatno napa dos mudik jeneng gawe sugan daya. Napa pantes to, Pak, dayae nggawa sego dhewe. Nen? Napa pantes sampean gawe sugan daya to dayae nggawa kursi dhewe, nggawa piring dhewe, nggawa sego dhewe napa pantes? Ya ora pantes, dangke. Kula niku dayae Gusti Allah. Napa kok nggawa sangu barang? Wong dayae Gusti Allah, dunya iku nggone Gusti Allah. Dadi aku dayoh ning dunya, ku dayoh ning Gusti Allah. Napa aku nggawa roti, nggawa banyu, gak perlu. Nggih. Terus wong sing takon ku ngumun. Aku Gusti Allah ya suguhan dayoh. Ya wis ayo mlaku bareng. Laku bareng nuju sami-sami teng Baitullah. Bareng wis teko tanah Abtoh, wong wedok ku muni bolak-balik, aina Baitullah, aina Baitullah, aina Baitullah, aina Baitur Rabbi, mana Baitur Rabbi. Bareng sampai tekan Mekah, kamu sekarang sudah melihat Baitullah. Ini Baitullah, iya, ada Baitullah, hadza Baitullah, hadza Baitullah. Terus nyeleh sirahku ning gone undake Ka'bah, nggih. Undakane Ka'bah niku diseleh sirah, hadza Baitullah, hadza Baitullah, hadza Baitullah. Terus diulang-ulangi sampai suarane tambah lirih, tambah lirih, tambah lirih. Akhire suarane entek. Bareng entek bareng didelok wis mati. Niki para bapak wong sing wis mapan nek makam zuhud ku gak kuatir apa-apa. Upama duwe bondo ya ora kepencet mek bandane. Pun ngaten mawon wis meh jam 11. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'amitna bi barakatihim ba'dina khusna bi khurmatihim ba'amitna nafi tariqati wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam talihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi falatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tanihi fatutu ilayya inda hajati ilayhi ratun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.